urip iku ramah. Sesrawungan iso genah ora banjur muntah-muntah. Lima agama kuwi apik wae. Nanging sing ra apik iku menungsane. Lah kok senengane beda-bedake. Ayo urip rukun beda-beda ora apa-apa. Cilik gede kabeh bangsa kita. Aja rumangsa bisa nanging bisa rumangsa. Sing padha rukun timen ora susah. Kulin ana urip iku ramah. Sesrawungan iso genah ora banjur muntah